Mbak Najwa ini masih kelas 6 SD Bapak Ibu. Dados menika nggih sareng-sareng sami belajar menawi panjenengan kagungan putra-putri pengin saged inggih punika gamelan utawi nyinden gabung kemawon wonten ing omah gamelan ingkang alamatipun wonten Perumahan Wilis Indah Setunggal. Mangke badhe pinanggih ya kalian Bapak Joko Kusuma napa Nuswantara to niku nggih. Mangke pinangka dijonipun gurunipun derek-derek latihan gladen kursus gamelan monggo nggih saged gabung. Ngaten nggih Bapak Ibu. Nggih. Sampun. Nah, kok dolanan HP kabeh. Kados pundi Bu? Menawi kagungan putra pengen derek monggo gabung. Menika budaya Jawi. Monggo sami kita uri-uri, nggih. Ampun ngantos budaya menika dipun napa ambil alih negara lintu. Eman-eman panjenengan menawi pirsa turis-turis bangsawan Amerika saged nyinden. Kenapa bangsa Indonesia kok boten saged nyinden, boten remen budaya yang indah? Eman-eman monggo sami dipun uri-uri budaya ingkang indah edipeni supados budaya Jawi itu lestari di bumi tercinta Indonesia. Ngaten nggih Ibu, menawi pengen gabung monggo nggih. Terakhir nggih pun ditambahi malih nggih pun ngos-ngosan kula nggih. Monggo kan Mas katresnaku sangat, terus dok. Hari ini ganti nyanyi.